Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben parameter ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa mungkasi video. Disaranake sampeyan ndeleng saben indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar utama perusahaan. Kiagen V, ticker, KIN. Review digawe nggunakake informasi saiki ing Juni 06, 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Kiagen kalebu subkategori. No, 54 perusahaan sing melu ing asesmen kang banget wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, 8 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika minus 3,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar kanthi sakabehe. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8. Marang skor 8 terms kanggo Kiagen. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Kiagen EV lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi pungkasan saham Kiagen nuduhake tingkat wutah 3,6%. Marang owah-owahan rega miturut subkategori minus 0,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Kiagen gunggungipun 9 $87 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 66 miliar dolar. Regane buku perusahaan punika 3 $4 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 19 miliar. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Kiagen ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 14,895%. Kapitalisasi nilai buku punika 17,976%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Utang organisasi punika $1.394 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 41% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 105,4. Kanthi rata-rata ing subkategori 0. Taksiran rega pasar kanggo rasio pangentukan ing comparison karo organisasi ing subkategori, apik banget, 2 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana $94 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $547 mayuta-yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik, 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 4,9. Rata-rata ing subkategori punika 6,8. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.000 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $3.66 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Wates dodolan punika 4,7%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 80,7%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan ing subkategori miturut jumlah karyawan 23,825%. Sing 60% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi padha karo $1.711.000. Nalika ing subkategori ana $2.737.000. Evaluasi volume modal saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin. Bati perusahaan saben pegawai $16.02. Rata-rata ing subkategori, minus $323,800. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Volume revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $347.000. Ing 401 subkategori ana $1.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pas sable, 0 poin. Volume transaksi for sale punika 2,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 12,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 66% kanggo perusahaan Kiagen V. Ing subkategori, tingkat iki kira-kira 56%. Rega saham perusahaan saiki watara $45.55. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $49.64. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening Sistem Informasi Evaluasi Simpenan, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar penilaian perusahaan Kiagen V. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $45.56 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi nggunakake metodologi penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 48,88. Mandeg mundut disetel ing 42,24. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 06 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, TIM bakal dadi pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas, urutan ngelawan tetep ing rega final. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.